kasro ma apa apa qabla akhirahu sak durunge ing dalem sak durunge fi'il madhi durunge akhire fi'il madhi fi'il madhi wa in kana lan lamun ana mudhari'an lamun ana apa fi'il wa in kana lan lamun ana apa fi'il iku mudhari'an fi'il mudhari' guma mongko tendoma apa awaluhu awale fi'il wa futiha lan den fatha ma apa qabla akhirahu qabla akhirihi qabla akhirihi ing dalem sakhiri akhiri fi'il wa huwa mutawi maf'ul la yusamma iku ala kismaini ing dalem rong bagian dohiron suici rupani isim dohir maf'ul isim dohir isim dohir wa Mamud marun lan Mamud marun lan isim maful isim domir Fadohiru mongko utawi maful isim domir nahu contone kaulika pengucap siro dorob pun dorob duripa durip durip nge duripa nge duripa zaitun westen wis ten pukul sapa Zaid wayud roba Zaid robu wayud robu wayud robu Zaidun lakit ten pukul sapa Zaid wa uk rima lanten mulia akan sapa Amrun Umar wayuk romu Wayuk romu lan lagi dan mulia akan sopo Amrun Umar wal mudmaru anak lan wal mudmaru lan isim domir lan utawi maful isim domir nahu contohnya kau lika pengucap siro zurib nawanda tak ni duri betu duri betu wa duri betna wa duri betta wa duri beti wa duri betuma wa duri betum wa duri betunna wa doropa duri pa terus pingin. Okay. Babul mubtada. Sambut. Anu, letik deh pertanyaan nih. Apa itu maf'ul? Alladzi lam yusamma fa'il. Apa itu maf'ul? Kalau bisa setengah tiga tepat, bisa dua patan. Iya, saya juga pas setengah tiga tepat. Bisa dua patan. Ya, insyaallah. Diusahakan. Jagoan kali Pak Tukang ya. Anu, siap-siap ya. Omah ini ngecat ini kalau garap ada ayo pasti pletot. Kalau ini kalau ngecat kali andang terus kepreset. Allah Akbar. Baik ya. Ini
serabut rapi, yang penting ganti warna. Pelatot ah, pelatihan nih ya. Iya, macam-macam betul sampai. Oke, oke, itu mandiri. Sangat mandiri. Ada runa-runa nih, level sing apa sing ngecor. Asal. Pengalaman itu pengalaman. Beda banget ya, okay. Pun pengalaman itu. Mangin benar kemarin pun siap. Halaman dan ada 13 start. 13 sokah. 13 ini bintang 13. Asar B 13. Salah su wa asyara. Salah satu asar. Salah satu asar. Ini Pak, saya pun mawas. Pakai yang mutakar nih. Eh? Pakai yang mutakar. Yang mutakar. Iya, mutakar. Salah satu asar. Ya anu malas ke sana. Yang kemarin. Nggih. Maf'ul, per maf'ul. Maf'ul. Babul, babul maf'uli utawi iki bab maf'ul. Nerangake maf'ul. Nerangake maf'ul alladzi lam yas lam yusamma fi'luhu fa'iluhu alladzi kang ora podo den, ora den arani apa apa fa'iluhu fa'ile maf'ul wa huwa lan utawi maf'ul iku al ismu isim al marfu'u kang rofa den rofa den rofa'ake kan dan rofa'ake alladhi lam yalkuru lam yudkar kan ora dan sebut kan ora dan sebut fa, apa fa'iluhu fa'ile maf'ul fa'ingkana lan anapun ono fa'ingkana okay, lamun ono lamun ono apa al fi'lu fi'il madiyan kang iku fi'il madi al iku fi'il madi madiyan iku madiyan fi'il madi dom zumma dumma mongko mongko doma den domahake mongko den domahake awaluhu apa apa awaluhu awale fi'il madi fi'il madi wakas wakusiro wakusiro lan den kasrohake ma qabla apa huruf ma apa huruf qabla hurul akhir qabla akhirihi ing dalem akhir fi'il madhi akhir fi'il madhi wa in kana lan anapun ono apa mudhara'an lamun ono apa fi'il wa in kana lamun ono apa fi'il iku mudhari'an mudhari dumman mongko mongko den domahake apa awaluhu awale fi'il mudhari wa fathu lan wa futiha lan den fathah ake apa ma huruf qabla akhirihi ing dalem sadurunge akhir akhire mudhari wa huwa lan utawi maf'ul iku ala kismaini ing atase rong bagian dohiron rupane dohir maf'ul isim dohir maf'ul isim dohir wa mud marun mamud marun lan maf'ul isim domen maf'ul isim domen fa dohiru mongko utawi isim dohir iku nahwu contoh kaulaka kaulika ngucap sopo siro doroba zaitun duriba duriba zaitun duriba zaitun wisten pukul sopo zait wayat ribu wayudrobu lan lagi dan
dipukul sapa Zaidun Zaid wa Ukrimah lan den mulyahake sapa Umaru Umar Umar wa yukramu lan den lagi den lan den lan lagi den mulyahake sapa Umaru Umar wal mat mu wal mut miro wal mut maru lan nan utawi maful isim domir iku nahwu contoh kaula kaulika ngucap sapa ucapan siro ngucap sapa siro dorob tu duri betu durip tu westen westen pukul sapa ingsun wa durip na lan wis den pukul sapa kita wa durita lan wis den pukul sapa sira lanang wa duriti lan wis den pukul sapa sira wadon wa durituma lan wis den pukul sapa sira wong loro wa durittum lan wis den pukul sapa sira kabeh wa duriktunna lan wis den pukul sapa wadon kabeh den tuma tunna nggih aten sira tenake lan wis den pukul sapa sira wong wadon akeh wa duriba lan wa duriba lan wis den pukul sapa wong wa durib tu lan wis den pukul sapa waduripat waduripat wau sapa mbene oh nggih waduripat wis den pukul sapa wadon duripto nggih duripto sapa duripto nggih waduripto lan wis den pukul sapa ingsun wadu wadorba waduripat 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 nggih lan wis den pukul sapa wong wong loro nggih waduripa ngoloro waduripu waduripu lan wis den pukul sapa wong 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 lanang akeh waduribna lan wis den pukul sapa wadon akeh wong wong wadon akeh waduripna lho bi ngeten iki saged mirsani saged membedakan saged diwaca diwaos niki napa wa kusiro kali wa kasro niku napa pi nah niku niku satu terus kados niki wau sing pundi niki pi apa apa wa futiha nggih dibaca saged sumberan membedakan futiha saged wa futiha kali wa fathu lah ini kan wa fathu lah niku pripun saged niku soalnya kan niku napa ningali susunan kata sebelumnya kali sesudah eta yen napa iki ya karena yang pertama karena sudah paham paham napa iki paham yang dibahas ini sudah paham nggih yang dimaksud dengan itu yang judul maf'ul ini dari paham nggih kalau dipakai kados niki kan saged anu bi saged terang niki kan 200 qobla mboten kubila mboten mboten kubila mboten kawa iki kan terang soalnya wonten kata sesudah akhirah niku istilahnya kan dikira-kira niki niki qobla oh niki pasti qobla lah niki wa kusiro wa kasro lah niki ngono bahasa saged lah kan saged di maknane nek kusiro kan di berarti wa kusiro ma apa huruf nggih tapi nek kasuro mengkasrokan mengkosorkan apa huruf ing apa yang mengkasrokan kan ayat mafuli bingung kan bingung nah fatkah mengkasrokan biyen jadi fatkah di situ artinya huruf itu dikasrokan artinya jadinya kusiro kusiro karena mau mengandung arti di dilihat kata sesudah dan sebelumnya di maksudnya apa ini maksudnya me atau di kalau diartikan me huruf mengkasrokan lu makasih karena pohon bi anu nih kayak enek objek oh. Gak cocok
Berarti yang betul lah kata siwa yadkuru napa yudkiro yudkaru kok yudkiru kok mboten yadkiro lah iki membedakane ya napa jalan maknanya artinya nggih kalau artinya kalau yadkuru kan menyebutkan apa menyebutkan apa ya nek penjelasane setelah ya oh enggak nyambung artinya berarti yudkaru disebut